يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب بلغ الوسيلة يا رب حصه بالفضيلة يا رب وارضى عن الصحابة يا رب وارضى عن الصلالة يا رب وارضى عن المشايخ يا رب فارحم والدينا يا رب وارحمنا جميعا يا رب وارحم كل مسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم استغفر لهم أم لم تستغفر لهم استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين Walamma nazalat lan sumangsane tumurun apa ayatus sedekah apa ayat sing nyarano sedekah atau sing menekankan sedekah. Walamma nazalat lan sumangsane tumurun apa ayatus sedekah ayat sing nyarano sedekah atau sing menekankan sedekah sing nyariatno sedekah. Jaa mongko teka sapa rajulun sapa wong lanang. Bisein kelan perkara fatasot sedekah mongko sedekah sapa rajul. Oleh sedekah bisein kelan perkara kasirin ingkang akeh. Faqala mongko komentar sapa al munafiqun mongko ngucap sapa al munafiqun pira-pira munafik oleh ngucap murain utawi wong sing sedekah akeh wong sing riya wong sing pamer. Wajah lan teka sapa rajulun wong lanang fatasot sedekah mongko sedekah sapa rajul. Oleh sedekah bisa in kelawan muk sak genggaman tangan kalih ning sak sok. Faqalu mongko padha matur sapa komentar padha ngucap sapa munafikun inna wa ghaniyun an sadaqati hadza. Inna wa ta'tamni awal ghaniyun sing semuge an sadaqati hadza saking sedekah wong iki. Fanazala mongko tumurun apa ayat alladzina yalmizunal muttawiina minal mu'minina fis shadaqati walladzina la yajiduna illa juhdahum faskhuruna minhum. Wong munafik ku sapa? Rupane alladzina iku wong akeh yalmizuna mubtadaun yalmizuna ingkang padha ngenyek, padha menghujat atau padha mencemooh sapa munafikun. Ya ibuna tegese padha mencemooh sapa munafikun al-mutawiina ing pira-pira wong sing nglakoni tatawwu, nglakoni kesunatan. Ail mutanaffilina tegese wong sing nglakoni kesunatan kabeh. Minal mukminina saking pira-pira wong sing iman, sing berdasar iman, fi sedekah ing dalam babagan sedekah, ing dalam masalah sedekah. Waladina lan wong akeh lae jiduna kang ora padha metuki sapa ladina illa juhdahum kecuali kadar kemampuane alladzina. Toko tagum tegese kemampuane alladzina. Fayatuna mongko padha nekani sapa alladzina bihi kelawan ikilah juhdahum bihi bijuhdihim. Fasfaruna mongko padha ngenyek sapa munafikun minhum saking alladzina. Lawal khabaru te khabar ngisara terkite Imam Suyuti. Wal khabaru te khabar ngene sakhira wa minhum. Sakhira ngenyek utawa mencemooh sapa Allah minhum saking munafikin. Jazahum tegese ngenyek sapa Allah ing munafikin ala sukhriyatihim ing atase oleh ngenyek sapa munafikin. Walahum lan tetep kedhe munafikin ada bunde siksa alimun ingkang larakno. Istaghfir lahum jalu'a sepura sira Muhammad ya Muhammadu Muhammad lahum maring munafikin. Aula tastaghfir utawa ora njaluk sepura sira Muhammad lahum maring munafikin. Utawi dawuh istaghfir lahum iku takhirun iku ngekeki pilihan lahum maring Kanjeng Nabi. Ngekeki pilihan fil istighfar ing dalam jalukna sepura watar kihilan ninggal istighfar.
Kala dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inni khuyyirtu fakhtartu. Inni sak temene ingsun khuyyirtu iku dingkon milih sapa ingsun. Mulane fakhtartu mongko milih sapa ingsun. Yakni ngersakno sapa Nabi al istighfar ing milih njaluk sepura. Njaluk sepura menapa. Rawahu riwayat ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Intas taghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfirallahu lahum. Intas taghfir lamun jaluk sepura sira Muhammad lahum maring munafikin sab'ina ing 70 apane marratan apane ambalane. Fala yaghfiramu ora bakal nyepura sapa Allah lahum maring munafikin. Kila den ucapno apa ngene. Al muradu te perkara kang den kersakno bisab'ina kelawan 70 iku al mubalaghah iku nemen-nemeni fi kasratil istighfari ing dalem akiye istighfar. Wa fil Bukhari lan iku tetep ing dalam hadis Bukhari utawa dawuh hadis lau a'lamu. Hadis sing rupa dawuh lau a'lamu lamun ngerti sapa ingsun. Ani ing satemene ingsun lau jitu lamun nambe ingsun ala sabina ing atase 70. Kok gufira den sepura sapa wong. Sepura wong munafik. Lazitu utawa ghafara kok kersa nyepura sapa Allah. Lazitu yektine nambahi sapa ingsun alih ing atase sabina. Wal muradu te wakila lan den kersakno apa ngene al muradu te perkara kang den kersakno iku ala dadul makhsus iku bilangan sing tertentu. Di hadis iki krana hadis Imam Bukhari eden kelan maneh wa sa'azi tu ala sabi. Lan bakal nambahi sapa ingsun ala sabina ing atase 70. Fabayana mongkon jelasno sapa nabi lagu maring ikilah. Fabayana lahu hasmal maghfirah. Fabayana mongkon jelasno sapa Allah. Fabayana mongkon jelasno sapa Allah lagu maring kanjeng Nabi hasmal maghfirati ing den tutupe kemungkinan disepura gitu. Potensi diampuni ditutup kanggo wong munafik. Kelawan ayat di ayati sawaun alaihim astaghfirta lahum am lam tastaghfir lahum. Sawaun iku padha uga alaihim ing atase munafikin. Astaghfirta ana to njaluk sepura sira lagu maring munafikin am lam tastaghfir. Utawa ora njaluk sepura sira lagu maring munafikin. Dzalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih. Dzalika te mengkono-mengkono agam franu bi annahum lan satemene munafikin kafaru ngafiri sapa munafikin. Billahi lan Allah wa rasulih lan utusane Allah. Wa Allahu ta'ala la yati Quran nunjukna sapa Allah al-qaumal fasikin ing kaum-kaum sing fasik. Al-qaumal fasikin ing kaum sing fasik-fasik kabeh. Kalau terang ini termasuk ayat-ayat yang diharam nomor bismillah ngantos akhir surat Tobat ini. Kalau baleni malih terus niki termasuk masih ayat-ayat sing cara prosedur kira anu di boten disunataken maos napa bismillah. Ngeten iki kula terangaken. Orang munafik niku muncul sakwise Islam kuat di Madinah. Nggih, sakwise Islam kuat teng Madinah. Niku beberapa kali tenggene masalah ngaji dan pengajian niku kaitane wong munafik iku kalian kanjeng Nabi kalian sahabat. Tapi kali ini lebih fatal. Gini ku urusane ngomentari sedekah. Ngeling-eling tenan. Peristiwa paling tragis sing dadekno wong munafik umpama dijalukno sepura Nabi tetep ra disepura niku menyangkut sukhriyatus sedekah. Eling-eling. Peristiwa paling ekstrim, paling orang munafik dianggap salah. Niku peristiwa sukhriyatus sedekah. Niku ngenyek napa? Sedekah ngeling-eling. Dan ini peringatan bagi kita semua sebagai seorang muslim. Kalau bolak-balik matur teng mriki teng ngaji teng pundi kuwi bolak-balik matur. Sedekah itu bukan nilai jumlah nominal, tapi nilai fungsi. Lalu kalau bolak-balik matur iso wae sedekah dua berkawan yang miskin dengan beras 1 kilo luwih utama timbang sedekah antar wong sugih. Misale sampean sugih, kelar kaji sangu 50 juta. Duwe kanca sugih bisa ngoni 1 juta. Artinya orang kaya yang kelar kaji ini kan nggak begitu mendesak butuh duit sampean 1 juta karena dia kelar kaji. Beda dengan dua orang miskin berkawan. Tukang becak kancanan tukang becak padha islame. Anakku lahir gak di beras blas, diutangi beras tak gitu. Tapi taruhannya nyawa kalau tidak dipinjamin beras, maka keluarganya situ tidak makan. Berarti beras 1 kilo antara orang miskin berhutang yang untuk makan ini tentu nilainya lebih tinggi ketimbang
1 juta kanggo nyangoni wong napa kaji. Karena ini antar orang kaya dan tidak mendesak. Paham? Ini rungono tenan. Dalam sistem sosial kita, jejaring sosial kita, sistem sel-sel kehidupan kita, itu yang menjadikan kita hidup sampai sekarang ya sel-sel ini. Malah nek dinyak kok Allah ora trimo tenan. Kulo baleni malih. Sing ndadekno kita sak buyut-buyut kita, sak leluhur kita ijek urip. Iku sistem sedekah sing sel-sel begini. Mungkin kita sekarang tidak ngalami, tapi mungkin orang tua kita, mbah kita. Tahu rada beras diutangi tonggo beras 2 kilo. Tahu apa kelahiran tidak kuat moro puskesmas, diutangi atau dipinjemi tukang gojek. Dan sebagainya, dan sebagainya. Atau toleransi tukang becak yang mau nggak dibayar dulu. Mergo ngetero kelahiran. Artinya yang kita alami sekarang, kita punya ketahanan hidup itu baru kayak sel-sel sedekah yang kecil-kecil ini. Tapi punya nilai yang cukup prinsip. Timbang sekarang sedekahnya mensos yang mungkin jumlahnya miliar. Atau donatur dari barat jumlahnya miliar. Tapi saat kita sebetulnya tidak mendesak. Sebab itu sel-sel sedekah yang taruhannya nyawa ini ketika dinyek. Wong munafik, Allah gak terima tenan. Sampai umpama dosa iki jalur para nabi tetep ra disepuro. Luang fatal kan. Kulo nu ngrasakno tenan. Nggih, kulo nu ngrasakno. Kulo baleni malih. Sistem sel, sistem jaringan sosial itu di Mekah, di Madinah, di Indonesia, di seluruh dunia itu sama. Jika antar orang miskin berkawan, tentu pinjam meminjam itu masih urusan nyawa, karena taruhannya apa? Nyawa, itu masih seputar makan. Nah, nak loro taruhannya nyawa tenan. Wong lara tuh periksa dokter nek kejet-kejet. Jadi sekali sing nulung urusannya nyawa tenan. Nah, juga mboten kukulan periksa dokter. Kulit ralus ya periksa apa? Dokter. Sing nulung rapati diganjar urusan engkek mawon. Paham ya urusan apa? Wong lara sekali periksa wis fatal. Mergo nek arah kejet-kejet mboten periksa. Jadi sing nulung gajaran tenan wong taruhane nyawa. Niki ruwono tenan. Meskipun sing nulung ya padha kerene, tukang becak, ditumpakno ojek. Tapi ini ketika dihina, ngendikane Allah, disepuro ora. Nah, sekarang kalau terusaken sing kaitane munafik zaman Nabi. Iki rumono tenan. Mayoritas sahabat saat itu juga miskin. Nabi untuk wahyu instruksi perang Tabuk. Nggih, perang napa? Tabuk. Niku sing disebut perang Dzatul Usrah, perang paling sulit. Niku sahabat-sahabat yang kaya kayak Sayyidina Utsman itu menyumbangkan sekian ratus unta, sekian ratus napa jenenge kuda, sekian ribu persenjataan. Begitu juga Tolha, Abdullah bin Zubair itu orang-orang yang kaya-kaya. Tapi yang hebat apa? Niki harus jadi pelajaran bagi kula jenengan. Sahabat-sahabat yang miskin, cara mriki kados tukang becak, tukang sayur, orang-orang miskin. Itu tidak membebani konsumsi pada Nabi dan pasukannya Nabi. Mereka urusan konsumsi yang kira-kira perjalanan sampai 1 bulan itu ditanggung sendiri. Padahal mereka orang-orang miskin. Sampai dalam kejadiannya 1 orang itu hanya berbekal 1 genggaman kurma. Iku nganti wis entek kurmane niku kulite sik disesep. Bahkan sebagian sahabat itu 1 kurma diisep 2 orang. Napa? 2. Tapi gara-gara sistem ini juga semua uang besar dari sahabat-sahabat kaya, dana besar, kados saking Abdul bin Zubair, saking Tolha, saking Utsman, itu dipakai persenjataan atau kecukupan militer. Tidak perlu dibelanjakan beras untuk konsumsi ini. Kalau bolak-balik nyontokno ngoten, tapi mungkin kalau di tradisi kita tidak populer. Tapi kalau saya berani, artinya berani tidak populer. Kalau nyontokno bolak-balik, kalau jamiah istighosa itu 5.000 orang. Sing sugih nyumbang 2 juta, sing setengah sugih 0,5 juta, sing sugih banget 10 juta. Uang 20 juta itu misalnya dalam jamaah ngaji itu dipakai perpustakaan, itu wis untuk kitab pirang-pirang judul. Tapi kalau yang miskin gak urun digo konsumsi, itu untuk sego sak piring. Sing mangan yo ora wae, bariku yo gak ono bekas. Karena yang miskin menjadi beban yang kaya urusan konsumsi. Nah, itu perang Tabuk harus jadi pelajaran. Orang-orang miskin yang miskin ini tidak jadi beban konsumsi. Sehingga uang-uang besar oleh Rasulullah tetap digunakan untuk beli peralatan militer. Sementara yang miskin menyelesaikan masalahnya sendiri, termasuk dengan penyelesaian paling enggak itu lah, cara paling minimalis. Gini ana wong loro mau sak ukur mau sak genggam,
Wes entek daginge cek dipangan apa isine. Sampai gendena. Fakana ahaduhum yamussu tamrotan wa yatanawafu bainahum. Ada lagi 5 sahabat, mau duwe unta sitok. Karena perjalanan panjang dari Madinah ke Tabuk. Wes 1 kilo sing numpaki aku kok 1 kilo kuwi. Dan dia sampai hasil sampai Tabuk. Padahal bermil-mil jaraknya dari Madinah. Ini rumono tenan peristiwa. Sehingga apa yang terjadi? Karena orang miskin tidak membebani angka besar, biaya-biaya besar, maka perang itu bisa dilakukan mereka yang kaya, yang miskin. Karena yang miskin tidak jadi tanggungan yang kaya. Ini rumono tenan. Kayak apa andikan itu bisa dipraktekkan sekarang sehingga uang-uang besar atau dana besar untuk hal-hal yang monumental yang miskin terlatih menyelesaikan masalahnya apa sendiri. Ini penting kalau hari ini terlatih menyelesaikan masalahnya sendiri. Ini wonten sing haru guys. Wonten sahabat badhe perang besar padahal di Tabuk ini nanti yang dihadapi pasukan Romawi ini. Pasukan apa? Roma. Itu ada sahabat sing hanya punya kuda 1. Padahal miliknya 10 sahabat, nanti jatah gantian. Kemudian hanya sangu kurma 1 genggam. Engkau mangane iki gentena. Mangane pelaturane ngene. Engkau nak mangan aja dilek. Nak dilek gak langsung tak. Mau kon dimut gentenan, napa disesep napa? Gentena. Itu kan ngeri. Itu ada riwayatnya itu. Akurat, saya punya data akurat. Tapi apa yang terjadi lewat barokah perjuangan ini? Jumlah orang Islam yang bisa perang di Tabuk sangat banyak, menandingi jumlahnya pasukan Roma. Kalau bolak-balik matur tenggene ngaji, dalam sistem gizi atau sistem manusia dalam makan itu saja ini podo mawon. Kalau bolak-balik matur, contoh gampang poso. Ketika ada Nabi nak wis wayahe buka nang buka, walau bijur atimain meskipun dengan seteguk air. Sama ora percaya, wong sing gagah ngombe seteguk air, mbek wong sing gagah mangan sak piring wareg, bariku yo ngopi, mangan gedang goreng, mangan es buah. Itu andekan sama-sama bawa pedang jotosan 50-50. Pokoknya dalam Islam itu yang penting orang itu punya asupan. Ada yang diminum. Artinya ya tentu. Sampeyan enggak bisa tanya, lho Gus, wong mangan kira mangan perang kan mesti kalah. Wong ngombe sak gelas. Ambek sing ngombe sak liter. Orang yang mangan 10-an, 1 sesuap nasi, ambek sing mangan sak piring penuh. Iku nak jotosan yo 50-50. Paham? Apalagi dalam perang ada senjata, itu butuh kelincahan, butuh nasib. Sementing ora blas mergo gemeter, tak blas napa. Lho boten iki tenan, mergo nak blas apa? Makanya itu sahabat di teori ini, kalau sama sekali tidak, itu gemeter, itu realistis. Sebab itu gawa kurma, tapi pelaturan ora oleh dimakan. Mau napa disesep. Mengko nek dimakan teh. Nek dilek napa? Entek. Nah, peristiwa ini dari wong munafik, agama kok ngene iki. Sedekah ngene ora arah ditampa pangeran, sedekah sesep-sesep sedekah. Tapi ternyata nilainya sangat berat. Sehingga wong munafik sing ngenyek peristiwa ini ra bakal disepuro pangeran. Senajan to sing njalukno sepuro Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking salahe maksudnya. Lho kula bolak-balik matur nggih. Ngene iki mboten napa-napa nggih. Kula ini untuk kepentingan ilmiah. Saya hingga detik ini niku ambek orang-orang tetangga saya yang punya toko kelontong, terutama toko ber. Niku hormat sekali. Bahkan kula sering ditegur, Gus jenengan wong biasa kok lek hormat ngono. Itu semua, terutama yang terkenal sosial. Karena sederhana teori saya. Wong kaya aku wis kiai. Wong ramangan utang aku rawan. Wanine mbek toko iku. Jika kalau kita tidak pernah diutangi orang-orang miskin karena kita dianggap sesepuh masyarakat, ya beri hormat sama mereka sing ditakdir berkesempatan apa? Ngutang. Dan itu artinya punya toko kelontong berjiwa apa? Sosial. Itu saya tunjukkan ke mereka kalau saya hormat, respect. Akhirnya terjadi apa? Sing di toko dihormat kula sebagai ulama, saya hormat dia sebagai media sosial. Karena orang utang beras taruhannya nyawa. Pinjam uang saat kelahiran juga taruhannya apa? Nyawa. Dan sel-sel ini yang bisa menyelesaikan orang-orang kecil. Wis dadi sunah pangeran kirim si kancane kere. Gak mungkin wong kere kancane wong sugih. Satpam utang-utangan mbek satpam ora mbek majikane. Nggih, Bu. Lho nek utang majikan mergo anak.
bojone wis koma ning rumah sakit sak wulan lagi utang majikan. Tapi pas komane berangkat lho tetep antar satu. Paham? Dan itu di jaring sosial pasti prosesnya. Jika pertolongan-pertolongan ini punya arti penting dalam kehidupan, makanya sekali dinyak Allah duka tidak akan termaafkan. Tadi sampai itu tobat, nggak itu tobat. Lalu Kanjeng Nabi riyen zaman sugeng, tiap uang sing setengah suga atau setengah melarat, pokoknya kudu wajib duwe jaran. Cara tadi wajib di sepeda motor. Iku elek lah wajib. Cara zaman Nabi itu dididik. Alasannya dianggap konten siaga satu kalau ada perang ya cepat. Kalau ada pertolongan gitu kok cepat. Sehingga sampai disebut di Quran wal khayla wal biwala wal khamira litarkabuha napa basi. Sing rumah tenan. Dadi sahabat-sahabat riyen juga ono penalaran sistem gizi. Sing penting perang itu tidak sama sekali tidak makan. Yang penting ada asupan termasuk sarane korma satu digilir diisep. Tidak boleh dilek, entek nanti. Tapi yang terjadi apa? Sing jelas gara-gara dana-dana besar dari Tolhah, dari Zubair, dari Sayyidina Utsman tidak untuk konsumsi eling-eling marat-marat juga. Akhirnya Kanjeng Nabi bisa belanja peralatan militer. Kamane cara kuno iso tuku pedang, iso tuku panah. Lho umpama kok sing melarat ini jadi beban padahal jumlahnya 3.000, iku entek nggo tuku beras. Jadi kelar mangan tapi ra kelar per. Kalau jamaah ngaji ini, kelar mangan ora kelar di perpustakaan, kok nek go mangan. Lho jamaah ngaji sira ngoten. Mangan kelar, makane wong 1000 lah kelar. Tapi nek gedung ora kelar, duwe entek go gawe napa? Itu harus jadi pelajaran. Itu setengah arah bener atau ngoten. Barani salah wong iki mangan wong kok salah, barani bener mangan mangan tempat ngaji cek mangan menawi bangune. Lalu kalau nak ngaji ning dindi ke ras babe salat kok haram mangan, sak upol lang mari batal. Mergo pangeran niku mangkel. Ning omah mangan kan ngas salat ya apa. Lalu kalau ngaji teng Bojonegoro teng mriki syaraté sitok aja ana acara mangan. Lah kenapa Gus Kiai ngaji ra mangan? Ning omah wis mangan pas ngaji kok mangan menawi ganggune mangan. Ndak artinya kita harus nopo tahu lah profesional. Ning omah wis mangan kok pas ngaji kok. Pas ngaji acarane ya ngaji. Riwayat dawuh Nabi ta apa pas ngaji kok. Muga nak mangan mesti kok bakasane ngono. Enak sing mangan wingi ya timbang sing kibar. Engko misale mau tem itu tak kok ora ono daginge. Wah repot. Sing ngomong ngono ya sing ngawur padha ae. Akhirnya kan sing melarat tomak sing sugih mangkel perkara ora tau dimatur nuwu. Ini mari Islam rusak. Sepele tapi merusak mental, ini merusak apa? Kalau sahabat dulu enggak. Sahabat yang miskin-miskin itu berlatih menyelesaikan masalahnya sendiri. Sehingga dana-dana besar untuk keperluan yang lebih penting. Dalam konteks perang Tabuk tentu itu dipakai peralatan apa? Militer. Namun timbul. Ada satu sahabat yang punya apa. Ono sing duwe jaran sitok liyane ra di jaran kok gentenan. Sehingga gak terlalu capek. Jadi 1 kilo ditumpaki iki, 1 kilo ditumpaki iki gentenan. Sementing sama-sama iso nderekno Nabi menuju Tapi yang perlu diketahui jamaah niki kan niku. Orang-orang munafik sing ngenyek, wong kok sedekah sak kurma. Wong kok sedekah mung segenggam kurma. Iku ra disepuro pangeran senajan to dijalukno sepuro. Sekarang dalam sistem jejaring sosial kita nyekseni iku tenan. Kita ada keberlangsungan hidup hingga detik ini itu bukan barokahnya presiden, bukan barokahnya menteri sosial. Ada hidup di kampung-kampung, di gunung-gunung, barokahnya utang-utangan beras lagi. Presiden tak koordinasi, kowe itu desa suwene ra karuan. Nah iku onten, utang monggo onten terus dijupukno ora. 1 kilo, yo ora usah tanda tangan. Yo ora usah ngaro kartu BLT. Artinya benar teori Quran kalau enggak disepuranya kurang ajar tenan. Kita hidup sampai sekarang barokahnya sistem online, sistem langsung yang dilakukan antar tetangga, antar Wae rugen sampai kelahiran suangger diutangi. Wis ana negone rumah sakit selamati wis anggar wong berangkat. Wis ora ana catatan tanggung jawab agunan gak ono. Coba kalau sistem sebaik apapun yang diciptakan pemerintah ono tanda tangan, pernyataan kok RT bahwa ini miskin, miskinnya terkenal itu butuh pernyataan. Miskinnya sangat populer di kon. Ujuk kon gak surat apa?
Pernyataan kok RT, RW tanda tangan di lurah kalau ini betul-betul miskin kok di maklumat no. Kok ini ya ketok. Oh boleh sih pemerintah. Artinya oke lah pemerintah begini itu baik, tapi sebaik-baiknya pemerintah tentu masih fungsi sistem sosial yang berjalan antar kita. Malah ini kira oleh dinyak tadi sepuluh tanan itu. Belum gitu, kulon bolak-balik matur. Cek ono polisi, cek ono menteri sosial, paling siaga satu tetap masyarakat. Ono kecelakaan polisi ngurus sausi iku. Pertama sing nyingkir koratan tetap masyarakat. Pertama ketika emergensi sing ngetoro rumah sakit setempat juga masalah. Makanya hormati, orang kebanyakan harus kita hormati. Karena itu sistem sosial yang didesain Allah murah meriah. Murah apa? Nah, kalau ini matur ngabur-ngabur ning dalan ku coba nyek. Wis keben kok. Sing ana kecelakaan sing cepet nulung ya ngomong sing nganggur-nganggur. Iku wis digawe pangeran. Lah misale negara ge Satpol PP kon jaga tiap sing rawan kecelakaan ya ora kelar bayari. Atau nganggur-nganggur mau mlaku. Tiap ana kecelakaan dadi seksi tukang ngetro rumah. Sekali-kali ngergani idene pangeran kok. Ngakoni idene pangeran nek ora gelem. Senengane nek Satpol PP jos. Nek nganggo sistem pemerintahan polisi napa? Kalau pemerintahan jos pangeran luwes jos niku ngakoni kok ora gelem. Wong sering tak kedinan wong dalan-dalan potongane ya ora tau ngritik ora tau gedeng. Satpol PP paling gratis, paling konten jadi ana kecelakaan di depan tolong nggih napa? Aku kan sering gak ning dalan, ya gak haram tapi iso haram ora kabeh. Hukum apa pukul rata. Ya nek gak ya haram. Pas nulung ya apik. Lah aku kiai dadi eling apike ra eling eleke. Lah aku ra kiai eling eleke ra eling apa? Lha iku bedane aku mek kowe. Aku kiai dadi gampang kusnudon. Aku ra kiai gampang suud. Ngono yo mulang. Ngono yo napa? Makanya sekarang harus dilatih. Kalau sampean bertetangga, siapa yang punya reputasi sosial yang baik, terutama punya sarana kayak toko yang mudah dihutangi, dipinjemin, itu harus kita hormati. Tunjukkan ke masyarakat kalau kita sebagai tokoh agama menghormati. Supaya apa sistem berjalan, sistem sosial yang baik ini dapat legitimasi oleh agama dan memang disarankan oleh nopo agama. Ojo malah kiai ning ngrasa kalah saingan. Wonten ning donya aku kiai lah ora dihormati, sejal iku sugih, sing hormati akeh malah. Piye karepe? Ya ono sing model ngoten nggih pirang-pirang. Malah dianggap rival, dianggap napa? Nah, cara kula nggih boten, malah ngrasa utang jasa. Nah, saya sebagai tokoh ngrasa utang napa? Karena sistem ini yang meneruskan kehidupan, sing menopang napa? Zaman tak ceritani zaman Nabi melarat itu melatih Pak. Nabi nanti melampang-lampang. Ketemu Sayyidina Ali. Ketemu Abu Bakar. Zaman anyar-anyaran teng Medina. Ya anyar-anyaran apa? Teng Medina. Iku Sayyidina Ali tak koyo begini Nabi. Ki apa ning ndi? Kula badhe teng jenengan. Lah napa? Kula nu kelaparan. Mulai 2 hari mun mboten mangan. Nak menawa jenengan gadah kurma. Cara mriki nggih beres. Jadi kanjeng Nabi, rong dino aku 3 dino. Jadi kita nanti nyata. Akhirnya Sayyidina Ali terus nganggep bahwa Nabi yang sebagai orang yang dituakan, ketuaannya kelaparan. Dia mulai di tengah perjalanan ketemu Yahudi sing lagi ngombah unta. 4 atau 5, penting riwayat. Terus kalian sebagian orang Yahudi nembe metik kurma. Jadi gambaran orang Yahudi loro sitok lagi ngombah unta, sitok metik kurma. Jadi Sayyidina Ali, hal laka min ajirin. Apa kamu tidak butuh pembantu? Jadi orang Yahudi ya wis ontamu tak umbahno. Tiap unta sitok aku kei segenggam napa kurma. Walhasil unta 4 mbok pira untuk 4 genggam terus dibagi mek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Sejarah Islam yang sebesar ini tahu lewat seorang nabi diselametno tukang buruh. Jadi nabi gak mati kelaparan, iku barokahe buruhe Sayyidina. Podo kiaimu sing ngalir-ngalir saiki iso wae zaman mondok kelaparan barokahe mbok rondo pinggir pondok ngono ya kere. Ya napa? Mbok orang itu ngurmati sejarah. Mungkin SBY, mungkin Soeharto zaman dia militer, zaman tugas di pedalaman, nyawanya pernah diselamatkan seorang kecil, orang kecil. Mungkin orang dia, saya jadi presiden gagal. Gue pengiran, urusannya pengiran akan dibodoh nih, kono oleh lali, tapi nak pengiran kan gak lali. Atau jadi presiden, nah nyawanya disambung pas pampers dan sebagainya. Lalu zaman dhisik, mungkin seorang satpam ngono aja.
Saya itu merasakan betul dalam proses hidup saya, proses keluarga saya, proses guru saya. Semuanya pasti begitu. Pasti ngalah. Lalu sing nyumbang perang Tabuk sing tak genggam kurma niku jenenge Abu Uken. Niku ditakoki Kanjeng Nabi. Lho kok duwe kurma? Niku Kanjeng Nabi, Dik dalu. Dene pekerja tukang golek air. Kalau di Mekah itu air kan sangat berharga. Di Madinah itu air sangat apa? Kula dik dalu niku kerja. Mendet toyo, mendet banyu. Niku entuk opah rongsok. Sing sak sok kula tinggal teng keluarga kali anak kula, sing sak sok kula beto di jihad. Kurma sak sok kena nggo jihad. Entuk eko mburuh jupuk apa? Padahal gara-gara perang Tabuk sing menangi gemilang ngalahno pasukan Romawi, Islam nganti saiki. Cara ora Islam wis digilap pasukan Romawi. Iku mok barokahe wong-wong sahabat sangu kurma sing entuk eko mburuh jupuk muli. Saiki proposal puluhan juta ra ono barokah. Kewajar ana barokah. Ya ora haram tapi ya ora barokah. Ya ben ora ono hukume. Artine nek tepat guna hukume rondo bener, nek ora tepat ya. Tapi nek nganti sunat ora, nek nganti wajib hukum meneh. Wis ora ono hukum. Paham ya? Mulane ketika peristiwa-peristiwa yang dramatis begini iku kok dinyek wong munafik, nggih. Iku mbek apa ora bakal disepuro senajan to sing jalukna sepuro Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku ketika wong munafik ngerti Abu Ukel nggawa kurma sak genggam berjare munafik, inna wa la ghaniyun an pangeran ora butuh sedekah. Mosok sedekah mau sak geng. Lho tenan iki, cara kula pancen penting tenan, sangat-sangat penting. Tradisi menghormati orang miskin sing sedekah sithik. Karena antara orang miskin tentu sedekahnya taruhannya kalau terusakan di masalah. Iku sing iki napa iki satu-satunya dosanya orang munafikin sing ngendikane Allah umpama Nabi Muhammad sing jalukna sepuro tetep ora napa di sepuro. Farihal mukhallafuna bimaq'adihim khilaf Rasulillah wa karihu ayyujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa qalu la tanfiru fil har. Qulna rujahan nama asyaddu harra law kanu yaqulun. Fariha bunga sapa al-mukhallafun, pira-pira munafik sing kari sangka perang, anta buka sange perang Tabuk. Bimak adihim, ana ing nggon jagungan-jagungan ing nggon lelungguhane munafikin, biku udin, tegese kelawan lungguh-lungguhe munafikin. Gak melok perang. Khilafa Rasulillah, kelawan nyulayani Rasulullah. Ba'da Rasulillah, tegese do santai-santai lungguh sawise Rasulullah budal ning perang Tabuk. Wa kari ulang padha gedeng sapa munafikun aijai ento padha jihad sapa munafikun di amwalihim kelawan dunya-dunyane munafikin. Wa anfusihim lan awak-awake munafikin. Fi sabilillah ing dalam dalane Allah. Wa qalu lan padha ngucap sapa munafikun, lan tegese ngucap sapa ba'du sebagian munafikun libatin maring sebagian. La tanfiru fil haq. Latan siro aja mlayu sira kabeh aja metu sira kabeh takruju tegese aja metu sira kabeh ila jihad maring perang. Fil harri ing dalam musim panas. Kul ngucap sira Muhammad naru jahannam asadu harra. Naru jahannam ten neraka jahannam ku asadu luwih banget apane harron apane panas. Minta buka tinimbang lakoni perjalanan ning Tabuk. Falau lamun kote sing luwih utama iku ayat tabuha ing to wedi sapa wong akeh ing naro jahannam. Oleh carane wedi bitar kita khulufi kelawan ninggal ngari sangka perang. Lau kanu lamun ana sapa munafikin ya guna iku padha paham sapa munafikin. Ya alamuna tegese padha ngerti sapa munafikin dalika mengkono-mengkono iki lah naru jahannam asadu harra. Mata khulafu mongko ora padha ngari sapa munafikin. Fajar aku mongko guyu sapa munafikun kalilan ing dalem wektu sithik di dunya ing dalam dunya ing dalam penguripan dunya. Wal yaqulan nangisa sapa munafikun fil akhirati ing dalam akhirat kasiran kelan akeh. Jazaan karena dadi piwales dimaklan perkara kanu kang ana sapa munafikin yaksi guna padha nglakoni sapa munafikin. Khabarun utai dawuh faljat aku kalilan kalam khabar al halihim saking keadaane munafikin bisi ghatil amri kelawan sifat amat. Fa'ir roja akawa mongko lamun balekno ka ing sira rodaka dite balekno ka ing sira sapa Allah minta buka sing prantabuk ila ta ibatin maring kelompok minum sang munafikin.
Miman bayane saking wong takhallafa kang ngari sapa man bil Madinah ing Madinah minal munafiqina sing boro-boro munafik. Fasta ganu ka mongko njaluk izin sapa munafikun ka ing sira lil khuruji maring metu. Metu maka sertane sira ila ghuswatin ukhra maring perang sing liya. Fakul mongko ngucap sira Muhammad bagum maring munafikin lan takhruju ma'iya abadan. Lan takhruju ra bakal metu sira kabeh ma'iya serta ingsun abadan ing dalem selawase. Walan tuqatilulan ora bakal merangi sira kabeh ma'iya serta ingsun aduan ing musuh. Innakum satene sira kabeh krodi tumrido sira kabeh bilku uji kelawan lungguh ora terlibat perang awala marroten ing kawitane keadaan. Fakudu mongko lungguh sira kabeh ma'al kholisin serta wong sing kari kabeh. Ayo mutakhallifina tegese sing kari kabeh alul qoswi sanging perang minan nisa sing boro-boro wadon wasibyan lan boro-boro cilik wa ghairihim lan liyane sibyan lan nisa. Walama sholalan semangsane kepengin nyolati sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alab ni Ubayyin ing atase Abdullah bin Ubay. Alab ni Ubayyin ing atase jenenge niku Abdullah bin Ubay bin Salul. Tokoh munafik. Bae tokoh munafik lah pas mati niku Nabi sempat hendak ingin nyolati. Ketika Nabi hendak nyolati nazala kumurun apa dawuh wala tusolli ala ahadim minhum mata abad. Pokoknya Allah mbek munafik ku bodeng teng ame. Tekan Nabi yo sepuro yo ora bakal di sepuro. Ape nyolati yo boten par. Wala tusolli lan aja nyolati sira Muhammad ala ahadin ngati wong suci minhum sange munafikin. Mata kang mati sapa ahadin minhum. Kowe aja nyolati wong munafik abadan ing dalam selawase. Wis nganti sok ben wong munafik aja geman kok salati. Wala takum lan aja jumeneng sira ala kubri ing atase kuburane wong munafik ala kubri ing atase kuburane ahadim minhum. Lidap nen krana kepentingan mendem au ziaraten atau kepentingan ziarah. Innahum sate munafikun kafaru ngafiti sapa munafikun billahi lan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wa ma tulan padha mati sapa munafikin wa hum munafikun fasikun fasik kabeh kafirun atik kafir kabeh. Wala tu'jibka amaluhum awladuhum lan aja gawokno ka ing sira Muhammad apa amaluhum apa dunya-dunyane munafikun wa awladuhum lan anak-anake munafikun. Innama yuridu an sing ngersakno sapa Allah wa ayu atiba mento nyiksa sapa Allah munafikin biya lan amwal fit dunya ing dunya. Wa tadakolan ilang takruja diksi ilang apa anfusum nyawa-nyawane munafikin wa munafikun kafiruna iku kafir kabeh. Wa ila unjilat lan nalikane den turun apa surat napa siji surat to ipatan tegese siji kelompok menal Qur'ane saking Qur'an. An aminu kelawan kitab yen to imano sira kabeh billahi lan Allah bi an aminu billah wa itu lan jihad sira kabeh ma'a rasuli sertane utusane Allah. Istadzana mongko pamit ka ing sira sapa ulut tauli sapa wong sing duwe kemampuan. Dulina tegese sing duwe kemampuan mimpin saking munafikin. Nah dikon jihad cepet-cepet pamit. Wa qalu lan padha ngucap sapa munafikin zarna lakum alqaidin. Zar ninggalo sira Muhammad na ing kita. Nakun mongko ana kita alqaidin sertane wong sing ning omah-omah kabeh. Rodo padha rido sapa munafikin biaya kuno gambare wong ana sapa munafikin alqawalifi sertane wong sing ning omah kabeh. Jamu khalifatin. Ayin nisa tegese pira-pira wong wadon Allah tirupane wadon takhullah nakang ari sapa lati fil buyuti ing dalem omah. Watu pialan dencak dicap elek maksudnya difonis elek apa ala kubi mengatasi atine munafikin. Fahu mongko tak utai munafikin la guna ora padha paham sapa munafikin al khair ing kaapian. Lagine rasul tetapi ne utai rasul waladina lan wong akeh amanu kang iman sapa ladina ma'u sertane rasul iku jihad padha jihad sapa ar-rasul waladina amanu ma'. Bi amalihim kang pira-pira dunyane napa ar-rasul lan aladina ma'u anfusihim. Wa ulai kau temukon rasul lagu minggu tetap ke diulai ka al khairatu te pira-pira kaapian fid dunya ing dunya wal akhirati lan akhirat. Wa ulai kau temukon kabeh ya ulai kayu al musyrikuna sing bejo kabeh al faizina tegese sing bejo kabeh. Aat dan nyediakno sapa Allah lagu maring ikilah rasul lan alladzina amanu ma. Jannah dening pira-pira swarga tajri ingkang lumaku min tahtiha sang ngisore jannah alan haru pira-pira kali. Khalidina khali langgeng kabeh ing dalam jannah. Dari kau temukon kabeh al-fauzi kudejanan al-azimu ingkang agung. Wajah alan teko sapa al-mu'adziruna pira-pira wong sing njaluk alasan, njaluk persaben utawa njaluk dimaklumi gitu. Bil wa mita wa nizwa mita fil atifil dal ayil mu'tadziruna tegese wong sing njaluk alasan kabeh. Bi maknal ma'dzurina lan nganggo maknane wong sing dikai alasan wa quriya bihi minal arab.
Saing pira-pira sing desa ilan Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yudana boy din kaidin sapa lagu. Fil kuuti dalam lungguh udrihim krana uzure wong akeh. Padina moko ngidini sapa Kanjeng Nabi lagu marang Arab. Wa dalam lungguh sapa aladina wong akeh kaza bukan mendustakan sapa ladina Allah ing Allah wa rasulullah lan utusane Allah. Fidia iman ing dalam nyangka iman min munafiqil Arab sange pira-pira munafike wong desa alil masjid sange teko ditidar mari njaluk argumen njaluk dimaklumi njaluk alasan. Sayusibu bakal mekenani alladzina kafaru ing wong sing kafir minum sange munafikin apa azabun apa siksa alimun ingkang larang. Laisa ora ana kewajiban wa ala du'a fa'i laisa ora ana kewajiban perang ala du'a fa'i ngatasi pira-pira sing lemah kasyuh kaya dene pira-pira sepuh. Wala alal mardo lan ora ing atase wong lara kal ami kene kal ama kok dene wong sing wuta wa jamna lan sing lumpuh wala alal ladina lan ora ing atase wong akeh la jiduna kang ora metuki sapa ladina ma ing apa ayun sikuna kang lakon infak sapa ladina fi jihad ing dalem jihad apa sing ora ana harajun apa dosa ismun tegese dosa fit takhallufi ing dalem ngari an bisa jihad ida nasahu nalikane njaluk nasihat sapa wong akeh lillahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah fi hali qu'udihim ing dalam tingkah lungguhe alladzina bi adamil irjaf lan ora anane keangkuhan nggih wa tasbit lan napa ngendon-ngendoni perang wa taati lan ora anane taat ma'alal muhsinina min sabil ora ana iku ing atase wong sing apik bidalika kelan mengkono-kono kabeh min sabilin sanging dalan penghujatan historiken tegese dalan bil akhirati klan den ala wa ta'ala ghafurun dan sing nyepura lagu maring wong akeh sing ana uzur tenan misale kopok picek rahimun tur welas dihim klan wong akeh fitau siati ing dalem ngekeki kelonggaran wala ala ladina lan ora ing atase wong akeh idama atau kanalikane nekani sapa ladina kang sira Muhammad li tahmil supaya nanggung sira Muhammad hum ing alladina maka sertane sira ilal qasi maring perang wa hum te wong akeh sing njaluk ditanggung nabi ditanggung kepengin perang kesanging melarate iku sabatun iku wong papat wong 7 minal ansor sabatun wong 7 minal ansor sing sahabat ansor wakila banu mukrim utawi alladzina idza ma atau kayu banu mukrim kulta mongko ngucap sira la ajidu ma ahmilukum ale la ajidu ora metu ingsun ma ing perkara ahmilu kang nanggung ingsun kum sira kabeh ali ngatasi iman tawallo padha mengo sapa ngakeh jawab ida insara putih tegese mengo sapa ngakeh wa ayun rumutawi mripate wong akeh iku tapi dumili apa ayun tasilu tegese mili apa ayun minat dami saking napa mata air saking air mata nih saking air mata khazanan kron susah li ajli Allah jitu krana yen ora metu sapa wong akeh mak ing perkara yen sipura kang lakoni infak sapa wong akeh bil jihad ing dalem mun ora terangno malih masalah niki kaitane sedekah kalian perang tabung niki napa sayat iki. Walhasil ngeten nggih geopolitik saat itu ngeten. Geografis Mekah Madinah itu kan transparan karena pakai padang pasir nggih. Pokoke geografisnya apa? Transparan. Karena transparan ini pula setiap saat itu antar musuh itu saling menikam. Ini ruangnya tenang, saling apa? Menikam. Sehingga Nabi sendiri itu dijaga karena tentu objek utama orang kafir itu kepengen nyulik sinten Kanjeng. Ini ruang nonton ini. Sistem pertahanan yang transparan ini tentu susah. Nah, di Indonesia wonten gunung, wonten gua, tengah Arab juga padang pasir transparan. Karena Nabi itu punya sahabat yang loyal, maka musuh ini intelijen musuh itu tidak bisa nyerang Nabi. Akhirnya apa? Musuh-musuh itu pinter, manfaat wong munafik sing oleh seneng Nabi pas-pasan. Kon golek informasi tentang kelemahan napa? Nabi sing disebut wa fikum samauna napa? Lalu di antara kamu sahabat itu terselip mental-mental munafik sing nanti menginformasikan kondisi Nabi diinformasikan ke orang-orang kafir. Mana Allah mangkel tenan iku munafik, mangkel tenan. Mergo beberapa kali perangnya Kanjeng Nabi kalah iku ulah trike wong munafik. Termasuk perang Uhud. Perang Uhud itu marai kalah. Piye wae tetep faktor trike wong munafik sing kong kali kong tau wis mengadakan rekayasa mbek wong kafir. Dadi ngene carane, nyerung Yahudi ku pinter-pinter.
Wong munafik Abdul bin Ubay bin Salul niku ora melok perang Uhud, melok berangkat. Misale jumlahe 1000 wong munafik 300. 300 sangka 1000 ora wis meh 30% gitu. Pinten? Sepertiga. 300 sangka 1000 wis meh sepertiga pasukan. Wis melok berangkat. Niku ora ngajari munafik. Kesannya loyal. Bareng wis berangkat tok medan perang. Perang wis berkecamuk, dekne mulai. Wis dekne mulai nunjukno gak solid. Akhirnya wong Islam sing 700 yang mengira pasukan solid mulai mamang. Kancaku mulai ambil melok mulai. Jadi 300 sing terprosedur mempengaruhi wong liyane. Padahal ini sing 300 wis memang dikondisikan demikian oleh orang-orang kafir, oleh orang munafik. Akhirnya pasukan kocar kasih. Misalnya 300 sing 100 ambek Nabi kowe ning isore gunung, kowe ning tengahan gunung, kowe dhuwur gunung. Pasukan ketika ini mulai kan koordinasi militer kan rusak kabeh. Lah pas rusak iki Nabi nemen-nemene diserang wong kafir zaman iku Khalid bin Walid dereng Islam. Termasuk sing kecelakaan akhirnya saya sadar dari apa? Kecelakaan. Wes mulai pas perang berkecamuk. Nah mulai durunge karuan jelas urung perang mulai. Ora mulai pas perang. Lah pas perang berkecamuk artinya gaji Nabi ora ketok ning dhuwur gunung, gak jelas. Wujud ora jelas. Lah abe mulai dari wong munafik. Lah kowe kok mulai? Ya kita perang demi Muhammad, kita Muhammad mati. Wah, akhirnya sahabat malah grogi. Wah, malah parah sahabat yang imane pas-pasan dia malah terus melak mulai. Akhirnya kocar. Akhirnya ada sahabat-sahabat yang teguh pendiriannya kata Sayyidina Ali. Ingkana Muhammadun qad qutila fa inna nansuru dina wa fa inna nuqatilu li ajlillah. Buat Muhammad matilah kita perang demi Muhammad, demi Allah. Lalu munafik pas kecamuk perang mulai. Muhammad itu mati. Kita perang demi dia mati terus demi so. Oh tak kasih. Padahal Allah oleh muat kalau munafik tak ngambil sampai disebut garkil asfalin apa? Benar, neng kerain rokok. Ora tau bener sawangane napa bener. Capek preman. Dadi nek ora bener ketok ora bener ku apik, tapi nek bener jebule ora bener ku parah. Paham ya, mulane medeni wong munafik. Kita dhewe munafik ora jelas. Mergo ciri utama munafik sawangane bener lho, itu harus bercakatan. Mbok sawangane bener ku maksude mbok sawangane kiai, mbok santri, mbok mulang ora pokoke ciri utama munafik sawangane bener. Sing mari repot cirine ada ono sawangane bener. Dibule kurang di perang Uhud itu secara teori militer sing mari kalah tetep trike wong munafik. Padahal Nabi secara strategi militer sudah benar. Nabi ngambil posisi di atas gunung, para pemanah nggak boleh turun dari gunung, macam-macam. Tapi ketika koordinasi ini sudah final, perang berkecamuk, wong-wong sing diplot ning kene sebelum munafik do mulai. Wis mulai golek ro iso nak Muhammad terbunuh. Wes kalang kabut. Lah pas kalang kabut iki Said Hamzah bengok-bengok lupa menjaga diri. Halum ilayya, ayo naik ke gunung. Pas Said Hamzah koordinasi itu, beliau tidak cukup siaga. Akhirnya ditumbak Wahsi sangka belakang, akhirnya kabur. Wahsi wong Habasah. Wong kulit hitam, wong Afrika. Wahsi dijanjeni Hindu, ini iku budak. Ning Mekah dijanjeni. Kowe engko nak perang, cek ana balane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe targetem sitok Hamzah. Sejarah Wahsi ketika ditanya Nabi piye asal usule kematian Hamzah. Wa kuntu rajulan habasyan qallama yuhti'u ayyarmiya. Saya ini wong desa pedalaman Afrika. Saurip-uripku manah manuk, manah pitik, wae manah buruan. Jadi aku nak manah ra tau mleh. Jadi manah mbek tumbak niku kados film-film kuno. Wahsi de ambisi. Ketika Said Hamzah mau dipanah itu dalam siaga perang gak wani. Uga Said Hamzah stabil. Nggawa pedang, nggawa tameng. Gara-gara koordinasi militer tidak sesuai rencana, Said Hamzah melok kocar kasir. Iku akhirnya Said Hamzah gak nggawa tameng, pedang diselekno, mau ngumumno he para sahabat halumu ilayya. Wadafi'u an Rasulillah, ayo naik ke gunung dan kawalah Rasulullah. Karena mestine kondisi perang orang siaga satu, tapi akhirnya malah ngumumno.
Walhasil pas saat itu dibunuh kalian sinten? Wahsi karena perjanjian ini si Toto, aku tertarik mateni Hamzah, ya ora krono gedeng, ya ora kemudian pokoknya aku budak ditugasno kompensasi ini dimerdek. Barang Hamzah mati karena Hamzah dhisik sing mateni dulure Hindun dendam terus didudah awake dikunyah-kunyah napa jantung. Go Hindun dendam paman-pamane dekne zaman perang Badar dipateni sinten? Ada dari itu musuh satu. Paham? Tapi ku piye wae kocar kacire perang Uhud gak lepas sangka trike wong napa? Niru. Perang Tabuk akan ngalami hal yang sama. Kocar kacire perang Tabuk umpama ora konangan awal yo faktor wong munafik. Mana wong mangkele sapa? Lha sing sudah kok akeh dikomentari riya, sing sithik dari ora butuh. Ora tau bener munafik. Paham? Mana juga gembel. Repote munafik alamate iku wonge sawangane bener tapi salah. Repot kan alamate. Mana sing sawangane bener terus pemeriang. Ke sire munafik sawangane bener. Jebule napa? Salah. Dan niku terus sampai dadi mitos. Wong-wong sahabat sing soleh-soleh niku takok Hudzaifah al-Yamani ruwono tenan ben sampean gak salah paham. Hudzaifah al-Yamani itu seorang sahabat sing spesial diceritani asrarun nubuwah. Ya asrarun nubuwah. Termasuk diceritani coba nak baraku iku inna hadzal iku salatan wa salasina sanatan. Jadi kanjeng Nabi al-khilafatu ba'di salatan wa salasina. Iki ruwono tenan. Summa yakunul mulku ba'da. Jadi riwayat-riwayat hadis sing